Langunging kadung mangkung lir kawresan mangu-mangu jroning galih anenggih satriya ing sapwarga ingkang kekasih Raden Parikesit Yadipayana ingkang rikala semanten anilaraken pertapan miwah nilaraken praja Ngastina datanpa pepoyan kelawan para pepunden awit sangat bagus urmaos karengon kadukan kelawan ingkang eyang Raden Arjuna ya Raden Janaka ingkang tansah gawang-gawang ana trenging galih nenggih Risang Parikesit pangandikane ora ingkang eyang Risang Arjuna marang Sang Bagus teka kaya ta mangkono ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangesnungkara putuku nggih bocah bagus putuku wong asigit Parikesit Dipayana sira iku mau trah saptwarga ingkang ginadang-gadang calon gumanti keprabon ana praja Ngastina nanging ndak waspadake jeneng sira kabes turun urang
mersudi tarak brata sarta prihatin. Ing atase jeneng sira iku mau atmajane si Abimanyu. Parikesit elinga kalamunta swarga ingkang rama putraku si Abimanyu iku mau nadyanta isih muda parandene. Abimanyu minangka dadya banteng-banteng ing Pandhawa. Gugure Abimanyu nganti rinanjap dening Urawa. Ana wadyaning Baratayuda Jaya binangun labet nggonira nggone anglabuhi marang bebener jejeking adil mangrurah satul murka. Nanging barang tumeka ing jeneng sira Parikesit, bebasan sira amung ketenguk nemu kethuk nglungguhi klasa gumelar. Ing atase sira iku mau dadya muda turta daraing Saptawarga. Yen to nganti jeneng sira kurang tarak brata, mung seneng den kekudang kelawan para werda tan wurunga kabes turun, sira ora bakal bisa ngasta pusaraning adil. Kuwi bakal dadi apa Parikesit?
marare mangusumyung ambreng kadi karunaning kaswase aning marga malakung risang gondo wastrat mojo lang lalu ngulati surya mangrang sang wayah surya mangrang sang wayah kumyus amara wayanto ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara ya wangsuk suma mangadi luwih muga ngayomana sagung para dasih miwah kayuwananing sun Kyai Togog wonten timbalan iki ngadhawuh jinuwun bilung wonten dawuh bose kaget rasane atimu tak timbali marak iki mung mapan ana ing paningrat aja dadi rasane atimu yoga karana iki dudu dina pasyawakan aku nggih mboten dados menapa nadyan to menika namung mapan wonten paningrat nanging ora kula mboten wonten bentenipun ngono yoga nggih Kang aku tak takon Kang apa paningrat ki apa to Kang akeh sing ngendika paningrat jane paningrat ki apa kowe ngerti apa durung ana panjang ngerti ya ora takon kok ya paningrat kuwi upama nek cara nggone wong cilik ngono emper emper omah gandeng iki keraton emper keraton kuwi jenenge paningrat oh dadi paningrat kuwi emper keraton nek omahku kan dijenenge paningrat ngono wangun ora ya ora wangun omahmu gedhe triplek ya amohno paningrat nah ya wong kepengin ngerti kok Kang ora apa-apa nggih sajak wonten wigatos menapa Sinuwun Togog nadyanto panjenenganing sun wis jumeneng ratu ana negara Traju Trisna Prabu Sawarka iki wis kondhang Narendra nom-noman sekti mandraguna jayeng prawire ngajurit nanging cacate Gog ing atase aku iki diparingi kamukten kok aku nganti ora ngerti urung bisa sungkem kelawan leluhurku luwih kelawan wong atu aku Gog coba Gog janjane tenane aku iki putrane sapa lho langge panjenengan menika nyuwun ngapunten menawi enget panjenengan cobi nek kita sik kengetan to ya aku eling nanging kok mbebingung rasane atiku liripun bebingung jare aku iki putrane Sawargi Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura ya Prabu Anom Setija langge kangge niku ngempun oh dadi kuwi ya kok nggih sapa to mboten sisah tida-tida raos sing penggalih jalaran panjenengan menika wiwit timur wiwitan alit lagi dipun gula wentah kayan ingkang Rama Prabu Bama Narakasura ya pancen ya mengkono lha nggih sik Kang aku tekon meneh kuwi jenenge rombongan kok jeng tekon ae takon apa umume lho Kang Bama Narakasura ki jane sing bener ki Narakasura apa Narakasura nek nang nggon bukune kuwi jenenge Prabu Bama
Buma Narakasura. Ora Narakasura, ora. Ngertiku Narakasura. Tegese Nara kuwi tegese prajuriting dewa, iso diarani Narayana. Kasura kuwi saka dasa namaning kondang Kasusra utawa Kasura. Kajwara. Dadi tegese Buma Narakasura kuwi Prabu Buma kuwi putrane Trah Nara prajuriting dewa kang kondhang. Tegese Setija kuwi anake Prabu Kresna ngono. Jare ana sing merdeni Narakasura, Naraka wis ngarani, Sura ki wani. Prabu Buma Narakasura ki ratu kendel karo pake wani, nyang neraka ya wani, ngono. Kuwi sing bener sing ndi? Mbuh. Nek kok ngono kuwi aku ngarani ora mendidik. Oh ngono ya iya. Sing tangguh ya paugeran, sing wis dumadi, sing tak ngerteni, sing ditulis aku moh nek kon gugon Tuhan lho. Aku ki wis tuwa dienggo panutan nek ngantek aku engko ora genah ora cetha ndak digeguyu anak putu. Ngono. Iya. Wis. Dadi cethane mono. Aku iki putrane Sawargi Kanjeng Rama Prabu Buma Narakasura. Inggih kasinggihan mekaten. Togok. Apa bener yen to Kanjeng Rama Prabu Buma Narakasura kuwi ya sekti? Wah, nek kasektenipun pun to jagat tanpa timbang. Dedeg piadeg sariranipun mirip kados panjenengan. Tur ingkang Rama Sawargi Prabu Buma Narakasura niku kagungan kasekten ingkang dipun wastani Aji Pancasunya. Aji Pancasunya. Nggih. Takon meneh. Minggat kono ya, Nduk. Ketok aku dikanca kowe malah nyedhi-nyedhi. Wong rembugan bola-bali jer takon. Nek ana wong ngomongan ki mbok mripate melek. Ora betah melek kok njuk laris. Dapurmu kok ya. Lho, wong takon ki ajale adile mung diwangsuli. Lah iya. Pancasuna apa Pancasunya? Lho iki ya dadi rebutan, ngono. Ya ta? Pancasuna apa Pancasunya? Ngene ya, Lung, nggon tulisane. Nggon tulisane kuwi P A N N-e loro, terus kaya C kuwi nganggo corek ngisor. A, terus kuwi punine panca, ya ta? S U N-e loro nganggo Y terus A. Kuwi jenenge Pancasunya. Pancasunya. Tegese panca ki 5, sunya ki sepi. Jroning sepi kuwi ana daya atmaning jagat 5. Bumi, geni, banyu, angin sing diwengku dening swasana. Kuwi dadi kekuwataning urip. Ning kuwi dudu urip. Mula upamane keneng gaman tiba brek. Kanginan urip. Keneng gaman tiba brek. Kodanan urip. Kuwi jenenge Pancasunya. Oh, tiwas ngertiku ki Pancasuna. Lah nek Pancasuna ngertimu? Panca ki 5, suna ki kirik. Kirik dasmu. Wong ora ngerti-ngerti senengane kok cerewet. Panca ki 5, suna ki kirik krama. Ora minggat tak idak telakmu lho kowe. Minggat to kono. Rupamu kaya ngono. Pun ampun gatoske guneme bilung. Senengane ming ngrusak wong rembugan. Togok, wonten dawuh. Upamane aku iki bakal ngawu-awu lawan Sudarma. Sae nadyan mboten pinanggih kaliyan Kang Rama, dasaripun Kang Rama lak sampun seda. Iya. Lah nggih. Dinten menika lumawat dumateng negari Ngastina. Kula aturi bekti kelawan ingkang eyang Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Niku Narendra titising Wisnu. Kadang panjenengan nem-neman
negari Ngastina wah nggih pun cakrak-cakrak gagah-gagah kados panjenengan pun panjenengan mangke remen. Ngono ya kok. Nggih. Wah. Yo atur kang mengkono saya bombong rasane atiku nggonku kepengin bakal sungkem marang para pepunden. Mundak kelangan lacak kepaten obor tembunge ya kok. Nggih prayogi kula nderek mangayu bagya. Lho. Kae sapa kok? Kok damplak tekan kene ora pati to kok kene sumingkir dhisik kok. Kanuwun. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kanen ong yen tan tulusa amengku Sandyah Utama Sang Nata Mudha wus nyongrarepa kawula nuwun amit pasang kaliman tabik sinabeta ing ila-ila tinebih nasiku dendaning Bathara sinuwun kula ingkang sowan teja-teja Sulaksana tejaning satriya ingkang nembe prapta ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinaka tigas kawuryan sinten sinambating wangi Raden inggih Sang Prabu menawi paduka dangu kaliyan kula wingking saking kasatriyan Plasa Jenar kula menika putranipun Sawargi Sang Ngertyana Patih ingkang minul yuwing jagat Patih Sengkuni ingkang sudyamastani kula pun Harya Kertiwindu. Sing andika Harya Kertiwindu. Inggih. Dipun tepangaken kemawon Sang Prabu. Kula menika satriya Banjar Junut. Ingkang sudyamastani kula Raden Dursa Subala. Kula putranipun Sawargi Raden Dursasana. Semanten ugi kula sinuwun. Kula menika satriya Banyu Tinalang. Wayahipun Kanjeng Hyang Penemban Begawan Durna Putra Sawargi Kanjeng Rama Bambang Aswatama ingkang sudyamastani kula pun Dahyang Swela. Inggih. Ngaturaken genging panuwun ingkang tan
menapa upami kisanak dene jengandika kepareng rawuh wonten negari Traju Tresna. Salajengipun boyo wonten wikatos sing karsa punapi dene jengandika ketingal kita hamogati. Inggih. Mugi andhadosna ing kauningan sinuwun. Pramila kula suwane ngarsa paduka ingkang sinuwun. Estining manah kula menika kepengin badhe pados pengayomaning gesang kula. Persajan kemawon gesang kula menika tansah dipun bujung-bujung kaliyan tukulaning mungsuh trubusaning satru. Yen menika tedhak turuning Pandhawa mila kepareng boten kepareng kula badhe ngayom gesang wonten negari Traju Tresna. Oh, mekaten. Inggih. Kang, apa? Nek cara modern saiki golek suaka politik ngono kae yo, Kang. Lambemu wis ora sarana-rana ah. Bilunge kok guneman modern. Mangke piye? Kenging menapa dene jengandika Raden Kertiwindu ngayom dumateng kula menapa kinten-kinten sampun boten wonten pengayoman ingkang nglangkungi kaliyan kula. Persajan kemawon tenenging manah kula menika kula badhe ngabekti badhe sungkem kaliyan pepunden kula ingkang jengandika ngendikaaken mengsah panjenengan tedhak turuning Pandhawa menika kala wau. Mila penyuwun kula jengandika sampun ngantos mbebunek raos kula. Anggen kula kepengin badhe sungkem dumateng pepunden kula lan para sesepuh kula. Mangke rumiyin perkawis anggen paduka badhe sungkem kaliyan para sesepuh pinisepuh menika sae menika trep. Namung rak panjenengan nggih kedah prisa. Sapa sing kudu tak sungkemi rak ngaten? Ingkang badhe kula sungkemi menika eyang kula Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Menika pepunden kula. Oh, larak ngaten. Dados panjenengan badhe sungkem kaliyan ingkang eyang Narendra Dwarawati Prabu Kresna. Inggih, mapan menika sesembahan kula nggih, eyang kula. Nyuwun pangapunten. Menika nggih sampun dipun petang kanthi jangkep, dipun penggalih kanthi wening. Panjenengan badhe sungkem kaliyan Prabu Kresna menika sampun dipun penggalih. Lho, mangke piye? Ing atasipun tiyang sungkem kaliyan para sesepuh kok dadak dipun manah, dipun penggalih. Lho ngaten, ngaten. Mangke piye? Kula kepengin badhe jejekaken sejarah. Sampun ngantos panjenengan menika mangke klenta-klentu. Nyuwun pangapunten. Panjenengan kemutan napa mboten? Panjenengan menika putranipun sinten? Kula menika putranipun sawargi Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura. Lah rak tenan to. Agek ngono wae wis kleru. Kleru pripun? Nggih pun monggo-monggo pun ajengaken piye? Lah iki kula menika putranipun sawargi Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura. Ingkang matur ngaten sinten? Abdi kula Puntaka. Nah, kaya ngaten niku lho. Para abdi gombal-gombal elek ngoten niku. Mboten wurunga mesti ngapusi sing diaturke sing apik-apik, sing elek ditutup-tutupi mergo golek rai. Golek raimu. Wong edan. Mangkel aku dalani gombal. Ya men. Gombal-gombal aku nek ngelapi raimu aku ya emoh. Ngaten nggih. Monggo sak mangke kula dherekaken kula ngertos sejarahipun negari Traju Tresna.
menika ingkang leres mangke dipun seksekaken kaliyan sinten kemawon menawi perlu kula atur minggah dhateng Kahyangan Suralaya bener apa ora ature Kertiwindu jengandika menika sanes putranipun Boma Narakasura Waturi priksa nggih Boma Narakasura niku rabi dereng rukun bojone niku dibedhang kalih sedulure lanang jenenge Samba mila enten lakon Gojali Suta Samba Juwing jalaran Samba niku ngrusuhi garwane Prabu Boma Narakasura niku wau ngeten menawi panjenengan badhe priksa panjenengan niku sanes putranipun Prabu Boma Narakasura panjenengan putranipun Prabu Bomantara niku bener. Bomantara niku sinten? Bomantara niku nggih sing duwe negara Traju Tresna niki. Mboten ngandel niku Togog niku kan matur. Kan matur sing satenane. Dados panjenengan menika putranipun sawargi Prabu Bomantara sing duwe kraton Traju Tresna. Traju Tresna niku biyen jenenge mboten Traju Tresna. Niki akal-akale Kresna, ngeten. Niki biyen negara Surateleng. Ratu Surateleng. Jejuluk Prabu Bomantara. Rikala semanten Bomantara niku prang tanding kalih Narendra Dwarawati Prabu Kresna niku. Prabu Kresna keseser nyarengi nggih menika Setija. Setija niku nggih Boma Narakasura sing ngakune bapak sampeyan wau. Lah sarengaten Kresna ngendika, "Kowe nyoto anakku Setija nek wis ngalahke Bomantara." Nah, saestu Setija perang tanding kaliyan Bomantara. Bomantara pejah. Maringi panjenengan lahir. Sak sampunipun panjenengan lahir Prabu Kresna nekseni Setija kapurih jumeneng ratu wonten negari Surateleng. Setija kowe dadi ratu ning Surateleng. Ning negaramu iki liyen jenenge jenengna negara Traju Tresna. Traju ki nimbang, tresna ki katresnan. Negara Traju Tresna iki Surateleng iki timbang ana katresnanmu, mbok timbangi karo sapa? Karo bayi sing lagi lahir kae galu. Nggih sampeyan iku, ngeten. Bayi sing lagi lahir kae anake Prabu Bomantara sing bakal nguwasani negara Traju Tresna iki mula tresnanana. Niku sing bener ngoten niku. Ajeng napa? Semanten ugi. Supados boten kecer. Ayo. Sing mang anggep bapa, sing mang anggep bapak kala wau Prabu Boma Narakasura. Nggih to? Nggih, leres. Ora, matine Setija kalih sinten? Matine Setija niku mboten wonten malih sing mateni nggih bapakne dhewe, Prabu Kresna niku. Ngeten. Lah kok kaya ngoten kok ajeng mang sembah, kaya ngoten ajeng mang pepundi. Nggo apa? Jagat Dewa Betara jagat Pangestu Ngkara. Lelakon kok ruwet bundet kaya mengkene. Gok, wonten dawuh. Piye, Gok? Lelakon kaya ngene iki piye? Aturmu iki kepiye? Mangke riyen. Aturku ing kados ngaten menika mboten kok nama kula menika mboten ngertos sejarah. Mboten Kertiwindu niku kula nggih ngertos. Ning kula kepengin katresnan. Nggih. Tegesipun. Napa wong niku mung ditanduri rasa dendam, atine apa mung ditanduri rasa jubriya, rasa sujana sak jeke urip. Mung paten pinaten apa ales winales. Lan malihipun panjenengan niku rampun digulawentah. Gulawentah kalih sinten? Kalih Setija. Anak pancen Setija niku wong dregil, wong nakal, mungkin pun sampeyan bayi dipites gek wis. Lagi ngoten. Lho niki nalar, niki nalar ngoten. Amung kantun monggo benan manut Kertiwindu napa manut kaliyan kula monggo gumantung kersa panjenengan. Wis tenan to Kang Cilaka wis.
Wis matur apik-apik daki ngoyo-oyo diubrah-ubrah karo wong. Basa rombongane wong waton Suraya. WTS. Hus. WTS cangkemmu. Lho, waton Suraya niku ngarani WTS, ngoten. Ya kaya sampeyan niku. Ana pancen sampeyan niku senopati tenan. Mbok diketokke jiwa kasatriyane. Ngluruk nang Ngastina. Aku ora trima patine bapakku. Ora golek sambatan. Ngapa sampeyan tumu-tumu rene? Njaluk pengayoman. Lho, kok nek bar diayomi kok terus nyadap. Lha kuwi tunggale kang ngono kuwi. Titenono. Nyadap niku dudu bebudene satriya niku budene maling. Mudeng mboten? Nek wani nyododo didodo. Aja colong-colongan. Ngapa kaya ngono kuwi? Senengane kok ganggu kamardikane liyan. Ala becik bener luput niku diutapke kanthi nyata. Ora colong-colongan. Ya ora, Bro. Ora iki. Men kemropok aku. Najase disadap dudu aku melu kemropok aku kan. Neng polah tingkah kaya ngono kuwi. Wah, jan wis. Malah ora nentrem-nentrem wong omah-omah. Mangger piye? Toko bilung menengo. Napa kinten-kinten sampeyan kena kula gondeli. Lho, pripun to? Sampeyan apa manut kali wong buri sampeyan niku? Mboten kurunga kaya ngoten niku, mung nuduhake wong jireh getih wedi mati. Lho, moko sing jireh getih wedi mati iki dheke kuwi. Ha iya no. Anek kendel diluruki dhewe nang Ngastina. Ayo, iki lho anake Sengkuni. Ora trima pakku mbok pateni. Ayo, sapa wani tanding karo aku? Ayo, wani ora, Bro, kowe, Bro. Ora wani ta kowe ingah-ingi. Alah kacang ra ninggal ajaran. Anak Sengkune tek kon apik. Lambe mulung. Beng. Alah, kaya ngono mangsa Malatana. Wis. Ditenono kowe. Lho, arep ngopo? Tolong bojomu. Lho, ora tata ora. Mangger piye? Raden Kertiwindu, sampeyan kenging kula ugemi tembung sampeyan. Lho, sampun jinuwun. Dinten menika lair terusing batos anggen kula badhe nyengkuyung kaliyan Jengandika. Monggo, nek panjenengan kersa ngrebahaken panjenengan iso mateni Prabu Kresna. Wah, lah sampeyan iso kondang. Kondang ngaluk-aluk sundha langit. Pun to. Napa meneh panjenengan saged ngrenah patine para Pandhawa. Wah, pun. Panjenengan kula badhe dadi ratu kondang, badhe kajen keringan. Menawi dadi kula mekaten. Jengandika medharuning tata-tata. Semanten ugi kula. Sak mangke kegugah rasane ati kula. Parikedah kula kepengin sanget kula badhe maos hukum sik danipun tiyang sepuh kula. Nggih, kula entosi wonten pagelaran Jawi.
Togok, kula jenengan. Ning jane kowe ya ngerti sejarah sing sak nyatane kaya sing diucape Kertiwindu mau. Nggih ngertos. Nggih ngertos nek panjenengan putranipun Prabu Bumantara kula nggih ngertos. Lah kene apa cangkemmu kok bisu wae. Kok ora biyen-biyen kandha karo aku. Kula ampun matur to jenengan kula niku pamong, kula niku wong tuwa. Sing kula gayuh mung katentreman lan karahayon. Tegesipun badya kados pundi iki mawon panjenengan menika sampun dipun kula wentah kaliyan Prabu Bumanara Kasura angkah kula nggih kula tedahaken margining kautamen. Kala wau kula rak sampun matur to nek pancen setija niku pancen atine elek, atine reget. Sampeyan bayi dideplok wae rasa dadak kakean mungsuh. Ha nggih ngoten. Ora bakal duwe klilit. Nek panjenengan dianggep putranipun piyambak pun kula wentah ing sak sae-saenipun nyatanipun panjenengan nggih kelampahan nglengser ke Prabon tur menika inggih wewenang panjenengan Togok nanging rasaku aku ora trima jebul bapakku sing mateni Buma Narakasura ora wurunga kuwi ya saka pambujuke Prabu Kresna dene iki kok perintahno kabeh para prajurit Raju Tresna krik klampit brungkat kimpul gajah gelar singa bareng yen kudu ngestirak tebane dhewe. Cumangka angkro trutumbar lindu bumi gonjeng Wah.
Oh, oh, dedalane Gunawan sakti kudu andhap asor monggo ibu-ibu sinten ingkang badhe nglajengaken sapa sing apal yuk monggo wani ngalah nggo nyalini rasa nduk. Heeh. Ngene iki ora tau ditokke arang-arang banget. Mula tak bungkar ben aja do lali. Mulane kuwi. Terutama para ibu-ibu waranggana. Nggih, monggo pun rasaken rumiyin. Tumung kula. Monggo kantun larikan wingking piyambak Bapang den simpangi ana catur mungkur. Monggo. Matur nuwun. Iki mau nduk iki
tembang mijil. Oh, mijil. Ya, tembang mijil ning digarap ketoprakan pelok patete 6. Wah, apik ya yo. Coba arane apik ya apane? Suarane Bu Waranggana ya apik. Kejaba suarane apik, iramane runtut. Kejaba kuwi, Nduk, inti ning tembang kuwi disurasa. Oh, ngono yo. Lah iya no. Tembang kuwi ra ana werna-werna to, Nduk. Tembang kuwi ana sing ngemu pitutur, ana sing ngemu ya kuwi pasemon, ana sing rasane gandrung, ana sing susah, ana sing sedih, prihatin, ana sing rasane tida-tida. Komplit lho, Nduk. Ora nek iki mau. Nah, nek mijil iki mau, iki tembunge piwulang. Oh, piwulang. Penyanyi kuno biyen nuturi karo putra-putrane. Gegarane guna lawan sekti. Tegese carane wong kepengin gaya kepinteran lan kasekten. Kasekten ing kene dudu sektine perkara di antem ora krasa, ditibani gaman ora tedas dudu kuwi, Nduk. Lah sing diarani sekti. Sing diarani sekti kuwi mau, sekti sing tanpa aji, teguh tanpa meguru, menang ora ngasorake, ngluruk tanpa bola. Nek kowe landhep aja natoni, nek kowe rikat aja disiki. Ngono kuwi lho. Kuwi jenenge sekti. Ora kok sekti dipathak watu ora apa-apa ngono ki ora, Nduk. Kuwi mung ilmu karang. Ngono. Oh, dadi gegaran dedalane guna lawan sekti, dalane wong pinter lawan wong wicaksana kudu andhap asor. Nah, iki aja kepara ngarep, ya ta? Aja kementhus. Aja kumengsun, aja kumalungkung. Wani ngalah dhuwur wekasane. Senenga ngalah, wong ngalah ki dudu kalah lho, Nduk. Wong ngalah kuwi ngemong. Oh, ngomong. Iya. Ngalah. Wong ngalah gelem ngomong, kuwi bakal luhur wekasane, dhuwur tembe wurine. Ngono. Wah, yen dirasa-rasa ngono tembang biyen iki piwulange ya luhur tenan, Nduk. Tenan kuwi. Iya, tumungkula yen dipun dukani, yen kowe kuwi dikandhani karo para sesepuh aja mangsuli, rungokno. Tegese tumungkul kowe iki ndingkluka karo ngrungokno. Kira-kira piwulan kuwi mau kepiye to tanjane? Ngono. Bapang den simpangi, nek neng pepalang apa wae, pepalanging uripmu simpangana singkirana. Ana catur mungkur. Aja seneng nyampuri karo rembuke liyan ndak marai kleru. Ngono lho. Kuwi to ya. Iya, Nduk. Wah. Ya. Matur nuwun ya, Yung. Iki mau panjenengan paringi sesulang perkara tembang mijil piwulang iki mau. Ya, Yung. Apa? Bengi iki nderek nang Ayu Bagya. Iki Bugasari Ambal Warsa. Sing kaping pira? 42. Ya, 42. Iki ibarate nek menungso lagi birak-birake, Nduk. Babrak-babrake. Umur 42 kuwi galak-galake tenan. Oh, ngono. Sentosa-sentosane. Ngono. Ya. Muga-muga, Nduk. PT Bugasari anggone nglestarekake budaya. Panjenengane kadangku Bapak Prengki Welirang. Iya. Nggone ngurip-urip budaya ki wis suwe tenan, Nduk. Ora nguri-uri. Ora nek aku ora nguri-uri, ngurip-urip. Bogosari ku ora mung nguri-uri. Nek nguri-uri ki wong seneng, ning nek ngurip-urip ki dasare seneng tur gelem nanggap. Nah, kuwi lho. Tegese nguripi karo para seniman. Mula ra jeneng muka, dalang sapa wae wis bola-bali. Ya kuwi pentas eneng Bugasari kene, Nduk. Ngono yo. Iya. Wah, matur nuwun. Ya. Nek ora kleru awake dhewe ping 4 ning kene, ping 5 bengi iki, Nduk. Oh, ngono. Ya. Ya matur nuwun diparingi kapercayan. Panjenengane Bapak Prengki Welirang
sak jajarane nggone paring pakurmatan bengi iki nduk karo aku ya tak estokke tenan sak bisa-bisaku sak kekuatanku tak ketok bengi iki ngono ya wis sisaku mung karek ngene iki nduk ngono ya ya ora ketang iki bladegan bacutan wingi bengi saka Pemda Tuban bablas rene sesuk bengi ning Pemda Tulungagung bar kuwi ning omah turu wis karek nanjake ra ngono nanjake apa lah ya nanjake kesele kuwi mau to ngono ya wah jan seneng tenan nduk diparingi terang alhamdulillah ora udan ngono ya tur iki nek ora kleru iki bakal nyedaki tutupane sasi sura nduk oh ngono ya iki wis tanggal tuwa sasi sura kaya sing wis bola-bali tak aturake saben-saben eneng sadengah papan aku mung sak dermo ngelingake oh iya sasi sura iki nduk dadi ya pepenget dadi ya pepeling kawan kadang-kadangku para sutresna budaya sedulur-sedulurku penggemar wayang kulit langkung-langkung sedaya karyawan karyawati Bogasari iki sasi sura taun 1947 iya Jawa 1947 iya wi pandhita ngiblat wiwaraning Gusti pandhita ki 7 ngiblat ki 4 wiwara lawang ki mengo ki 9 Gusti iki siji diwalik 1947 Jawa taune alif dinane Selasa Pon demben mula tembunge kuno asopon alif Selasa Pon ya nadyan ana sing nganggo abuge ya enek ning wis ora apa-apa nduk wong jenenge wong petung kapercayan sing dienggo sing ndi oh ngono ya nek nganggo asopon kuwi nek dicandra wi Anggara Rekata Anggara ki Selasa Rekata ki yuyu tegese taun iki rangkange yuyu kena diarani sio yuyu oh iya taune rangkang yuyu ya maknane udane gedhe sebabe yuyu iki kewan saba banyu ora kuat ning daratan nggon garingan mesti uripe karo banyu mula taun iki taun banyu mula tegese 3 karo rendeng gedhe rendenge akeh udan mula sing daleme cedhak kali kebak pengati-ati nadyan wis eneng pirang-pirang usaha kanggo nrenggalangi banjir ning apa to alane kebak pengati-ati oh ngono ya lah terus yuyu kuwi sak randune ngawak atos kabeh nduk ora ning sing empuk titenono 2014 iki isine wong atus-atusan nduk atus-atusan wis titin-titinan bae kok ngono apa ora iya atus-atusan ya yuyu ki awake ora ana sing empuk iya yuyu ki lakune miring ora eneng yuyu lakune metok ora enek lakune miring tegese akeh wong miring ora enek sing ngeblak nduk akeh sing do miring neng kene kok ora penak miring rono neng kono ora penak neh miring mrono lah sebab neng kene kurang cucuk golek sing cucuk miring mrono lakune miring kabeh nduk iya tur eleke apa nduk yuyu ki nek kesenggol pamer capit didumukmu ngono ya capite mak krengkat mesti ngono nduk maknane mesti kebak kekerasan lho titenono wae ngono yo iya nadyan sadurunge iki kekerasan ya akeh ya ta wong miring ya akeh ning ora kaya iki nduk mula kebak ing pengati-ati lah carane ngawekani ngene solusine wah nek kaya wong mudeng basa ya aku ya cara kanggo ngawekani mau nduk ya carane ngawekani awake dhewe aja gampang nesu nduk kanthenono kawicaksanan karo rasa katresnan
wicaksana kuwi ngerti bener luput nek pancen kowe iki salah ya rumangsanana luputmu tumuli njaluk pangapura gek nyuwuna pangapura karo Gusti sing gawe urip nah perkara katresnan lambarana katresnanmu marang katresnan sasamaning dumadi ngono wis mung karek kuwi nduk tambane wis pinter jara langit to wis tak sumbari nduk pinter dikaya ngapa nek tanpa nganggo kawicaksanan tanpa katresnan alah bel gedes ora digugu wong nduk kurang-kurang bejane pintere ya mengge minteri kuwi entek-entekane iya matur nuwun ya Yung dene Biyung wis paring pituduh kang mengkono mau muga-muga dadiya pepeling kanggo tukar kawruh para kadang-kadang sutresna budaya sing kepareng mriksani isaku ya mung oncek-oncek tembung kaya ngene iki sak-isaku Yung urun-urun kanggo ngedem-dem swasana ya begiki komplit nduk komplit ya iki gamelan komplit iki ageme Mas Sriyana oh ya Mas Sriyana heeh Sriyana sing kagungan gamelan iki lah nek aku duwe sedulur lanang Sriyana kuwi putrane ya kuwi pepundhenku Pak Warsina dudu Warsina Sleng ning Warsina Sepuh Suwargi Batu Retna niku Pak Lek kula lah putrane sing Bajeng niku adik kula Sriyana kala mau sareng kaliyan kula niku nggih pun iso mayang iso ngruwat ngono ya wong anak dalang oh ngono ya iya gamelane komplit Nduk iji anyar jan kemedol kemedol ya iki wayange ya anyar sing duwe iki anakku Bambang Kumara sing duwe Bambang Dewa Kumara apik wayange ya wong iki nyatane iki gotong royong iki ketoke nek gawangane iki dudutake Bambang apal aku anggere gambare Kala Cakra sing duwe ketoke Mas Agus ya sapa-sapa butuhe anggere apik nduk dipilih sing apik-apik kok iya gawange apik kelire apik wayange apik gamelane ya becik bergas tur sing kepareng mriksani akeh diparingi terang nah ngene iki ya marahi nyenengke tenan nduk iya nggih matur nuwun ora kaya wingi bengi ning Tuban wah jan udan deres mongko trocoh Delalah kersane Gusti sing pas trocoh deres kok pas ndasku lah ya cilaka ta iki jan wis dados kula niku mayang sewengi niku mayang karo adus sak kramase apik ya apik adepe ra ilok-ilok iki ya wis ora apa-apa bot-bote wong golek dhuwit to abang wis saguh kuwi nduk nggih matur nuwun dalu menika kula dipun sengkuyung kaliyan para ibu-ibu waranggana 1 2 3 4 5 6 8 9 nggih matur nuwun salake ora manggon jijiran salake ning isor wis ora apa-apa najan ora tau muni-munine arang-arang ning bagane akeh dhewe iya niku sinden temon sinden kok temon asa kula nemu enten Purwokerto mriko kok ning barang nganggur tak gawa barang nganggur digawa nggih apa jenenge dadi sejarah nduk uripku ki jan ora cetha tenan wis aku ki nuwun sewu aku ki ngaturi priksa aku ki ngandani gubernur wis digugu ngandani bupati digugu aku ngandani bojo kok judeg to wis nah iya nganti aku ki iki tenan nduk dados kula niku mboten umuk wirang kula jerek kula mboten isin wong lakone dhewe kok isin mboten ancen padha bola-bali rabi wong napa to sing kula butuh aku ki wis tuwa aku ki golek kanca urip gane kabeh anak putuku ki ya wis nyingkire kabeh wis do omah-omah kabeh aku butuh ya kuwi pendamping sing kira-kira sisaning uripku iki bakal tak nggo bekti karo masyarakat aku wangono
Lho, aku mung butuh kuwi, Nduk. Ngono ya, Yang. Iya. Nganti aku ki ngomong, aku ora butuh randha, ora butuh prawan, ora butuh ayu, ora butuh tuwa. Sapa gelem melu aku ning omahku kono, ning Karang Pandan kono, ngopeni uripku dadi bojoku. Gampang to? Wis, ngantek kaya ngono kuwi sumpahku, Nduk. Ngono. Sing gelem ya mung karek wong kuwi. Liyane do ora gelem kok piye? Anggere entuk mobil minggat. Lah. Anggere wis entuk omah minggat aja. Mudat ta aku suwe-suwe. Wah, nek kok ngene iki rasa mati tuwek tenan cah aku. Lah iya, nek ya wis benduk tak terima-termake. Lelakon adine ya mung dilakoni, ora kena ngresula. Iya. Alhamdulillah. Pun, kula pun terima niki mawon nyatane rono-rono gelem ngetutke. Sing tak goleki ya bangsa ngono-ngono kuwi. Iya. Ya sing bangsa gedhi-gedhi ngono kuwi lho. Bangsa cilik-cilik ngono ora selera aku. Ate, ora selera. Lah biyen aku ndek bojo kuru deloke rampung. Ya, nggih. Coba Nduk, iki aku tak ngaturi rerepen ora ketang ya saananane Nduk. Iya. Iki pancen keparinge nun sewu. Kadangku Pak Preng Welirang ora ngersake nganggo bintang tamu. Pak Mantep kon dalang dhewe, kon lucu dhewe. Ora usah dibantu karo sapa-sapa. Nggih matur nuwun pun to, kula niku dalang dhewe mboten dadi napa pun saged aku ngono. Pun. Anggere keterangane cetha aku ngono. Keterangane cetha. Ya. Nggih. Ya wong pancen jujur wae Nduk sing nglairke bintang tamu biyen ki ya aku. Ngono. Jaman biyen isih jamane Mas Bagyo Darto Helm. Ka wis tau lho Nduk. Ngono. Heeh. Kirun ki tahun 74 ki wis melu aku. Wing ludruk. Dek iki ludruk ning Tobongan. Wis apa meneh anggere udan ora main krungu aku mayang nusul. Ning daerah Ngawi, daerah Madiun. Kang, aku teko Kang. Ya wis kono. Lah guyon karo takon ngidung kidungan jula-juli. Lah suwe-suwe gelem payu rak ngono. Oh iya. Ning ngene lho, aku ora ngowahi pakem lho. Pakemku nggon kelir diajek lho. Ngono. Malah tak tambahi. Oh iya. Inggih. Matur nuwun. Menika wonten serat ingkang dumugi wonten kula. Nggih. Monggo kinten malih mumpung dereng kelajeng. Ah. Iki Mas bukan iki Mas tulung Mas. Nggih. Cobi kangge pambukanipun rumiyin keparenga kula nyuwun dumateng Ibu Hiromi Kano. Sapa Nduk? Ibu Hiromi. Oh, Hiromi. Sik aku tak kenalke sik. Iya. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Bojane. Nggih.